dia. Istilahnya kinaryo-karyo. Istilahnya guru-guruku, istilahnya Pak Gigo, istilahnya Mas Dwi Mustanto. Beliau itu kan guru-guru saya. Itu kinaryo-karyo, itu dibuat-buat. Padahal nek ngomong tentang karakteristik ketoprak, nah aku lebih seneng Mataram. Ketoprak Mataram. Keaktorannya ketoprak Mataram itu lumrah. Ya kaya wong jago mas Kakang Pati. Iya kanggo dalem panjen. Iya wartane anggone ngrekso kayuanan. Impro Mataram. Iya. Parang matur lepat ngundak Mbak Sama. Suksun. Esunipun mboten wonten perkawis menapa kan luwih natural. Luwih natural. Lumrah ya kan. Itu. Mohon maaf ada kendala karena hujan. Sampun Pas. Ya itu bisa dikatakan bahwa di ketoprak itu ada lagu-lagu tersendiri dalam dialog gitu. Ya, tergantung. Ya kuwi mau Mas, nek Mataram ku mesti duwe tak dhewe. Nek pesisir duwe tak dhewe. Lah selama ini ketika aku terjun ning ketoprak Solo, kuwi ana sing nganggo cak pesisir, ana sing nganggo cak Mataram. Solo menurut saya belum punya cak untuk aktor, untuk pendalaman aktor. Apakah dalam ketoprak khususnya peran di dalam ketoprak itu dipengaruhi oleh modernisasi Mas? Kalau saya iya Mas, karena apapun itu yang namanya kesenian tradisi itu harus berkembang sesuai zaman. Tradisi itu harus bisa menjawab tantangan zaman. Nek orang menjawab tantangan zaman kode wae. Orang dikatakanlah kaum milenial. Kaum milenial mungkin ketika melihat ketoprak, melihat aktor ketoprak sing aktingnya iki kinaryo karyo, akan tadi piye pawan para. Wah lah, ngono karo. Mungkin ngomong zaman saiki ngomong lagi lebih men kan ora mesti. Dan memang gue harus berubah. Gelem ra gelem, mau tidak mau harus berubah. Kudu realis istilahnya. Mungkin dari konco-konco ono sing nanggapi. Saya mau tanya dong Mas. Ya. Kan tadi katanya ketoprak tradisi itu harus mengikuti zaman. Lah, ketika kita mengikuti zaman, apakah bisa mempengaruhi dengan kayak tradisi tradisionalnya itu bakalan hilang gitu loh Mas? Oke. Mulai ketika berbicara ini, aku bakal ngomong ini. Kenapa kok tradisi harus mengikuti zaman? Karena zamannya harus berbeda. Cah nom-nom kuwi ngene, wis Karman, terutama aku ngomong wis Karman. Karman ini kan kumpulannya cah nom-nom. Sing isih bertahan ning kesenian tradisi, yo ketoprak. Lah. Zaman saiki, zaman sekarang itu kan anak muda itu jarang banget sing gelem main ketoprak. Karena masih dihantui dengan patron-patron tradisi. Lah aku dadak kudu ngene. Lah aku dadak kudu ngene. Akhirnya wong tak nom-nom bekas sinau ketoprak. Lah ngomong kesenian tradisi sing iso menjawab tantangan zaman. Iya. Tradisi kuwi nek ketika mau menjawab tantangan zaman, tradisi harus dijadikan standar minimal. Ojo dijadikan standar maksimal. Nek tradisi kuwi isih tinggal standar maksimal, gelem ora gelem, prosesnya bentuke kalian pasti akan terkungkung, keaktorannya terutama, kuwi isih terkungkung. Neng tradisi. Tapi ketika tradisi kuwi dijadikan standar minimal, kita tidak meninggalkan tradisi. Tradisi itu nggak jelas. Kita tidak meninggalkan. Neng berubah dari segi visualis,
segi garap musike. Ketoprak iku kudu ono apa? Kudu ono aktore benar. Wis kudu ono apa? Ceritane. Iya. Kudu ono rias busanane. Iya. Kudu ono settinge. Iya. Kudu ono musike. Iya. Wis tradisine iki ning ngono. Karena itu ada sesuatu hal yang selalu kita lakukan berulang-ulang kemudian yang saiki. Ini kan cepetnya dibaca iki nih. Angger kono aktore, angger kono settingnya, angger kono musiknya, angger kono rias busanane, angger kono ceritane. Wes iki ketoprak. Buku jenenge pergerakan ketoprak. Ora masalah. Meskipun kowe latare ning kono arep nganggo latare kaya karyane Mas Pangga. Mas Pangga nggih karya Trikoro Darmo. Aku nggih karya Habib Proyo. Ini festival ketoprak. Mas Pangga digotek pentas ketoprak. Kuwi nek digagas mungkin iki ketoprak apa sandiwara kan mungkin. Ya, tapi kadang-kadang orang banyak yang tidak bisa menerima tentang itu. Ini aku sah-sah wae. Keaktorannya juga sah-sah wae. Saiki nek arep ngomongke tokoh PKI. Ning kono metu Aidit. Kowe garap PKI Aidit metu. Apa ya arep oh, Jenderal Soeharto. Bareng motor pakno Agung Paksami jenderal. Apa ya arep ngono? Kan ora relevan. Wis lumrah wae. Keaktoran ngono wae lumrah. Disesuaikan karo situasi dan kondisi. Kan ngono. Mula ketika aktor, menurut saya aktor sing kinarya karya kuwi. Iku dadi art visual. Art visual iki dadi dibuat-buat. Karena tokoh seorang aktor kuwi aku menulis ini. Aktor itu tidak hanya sebagai, tetapi harus bisa menjadi. Maksudnya itu Kowe dadi penangsang, aku dadi penangsang. Aku ki ora mau sebagai penangsang, tapi aku penangsang. Aktor itu harus bisa ke tataran itu. Makanya ono istilahnya apa? Ambang pintu itu. Liminalitas. Aktor itu bisa melewati liminalitas. Wis tau nonton film Birdman kok dulu. iya nanti Birdman iki lah seorang aktor tradisi. Seolah-olah dia itu menjadi apa? Menjadi manusia burung. Tokoh teater sing dadi manusia burung ketika dia hidup ning nggon kehidupan teater yang baru, dia iki ora iso lepas saka kriminalitas dia sebagai Birdman kuwi. Dia seolah-olah tetap jadi Birdman. Kuwi contoh sing jelek. Karena seorang aktor gelem ora gelem ketika dia menjadi dia ning dhuwur panggung kok. Jadi istilahnya ketika ngomong kriminalitas aktor ya. Jadi kan arep mlebu panggung. Kriminalitas kan ambang pintu antara dunia nyata dan dunia tidak nyata. Antara nyata dan ambigu. Ambigu itu menjadi itu. Iki komedi istilahnya kalau nek bahasa ini koyo ki ambang pintu. Koyo lawang. Ono panggung kene ku. Lah iki ning kene, ning kene. Iki aku sik bingung. Tapi ketika aku melewati linearitas iki, aku belum lawan iki. Belum aku ora bingung. Aku sekarang tanya-tanya soal perang. Bagaimana cara membangun karakter suatu tokoh, umpamanya membentuk karakter suatu tokoh, umpamanya Ronggolawe. Apa kita harus mencari referensi terlebih dahulu? kalau itu jelas harus. Jadi aktor, tugasnya aktor itu ini aku orang memainkan. Tapi kita harus bisa menafsir karakter tokoh itu terus diaplikasikan ke kita. Nah, makanya ketika kita bisa menafsir awet dhewe duwe referensi, padha wae ngapusi. Karena seorang aktor itu ngomongnya Ronggolawe kudu ngerti Ronggolawe. Yo piye yo nek hukumnya kudu ngerti kuwi sangat mengerti ya. Tapi kadang tidak mempunyai referensi tentang Ronggolawe. Ronggolawe iki sapa? Oh, Ronggolawe iki anake Arya Wiraraja. Kok Beban, Menep,
Raja-raja kan wong Sumenep ora wong Jogja. Arek Wiraraja, dia itu kadang-kadang konco apa sahabatnya si Raden Wijaya. Terus kenapa kok dia melelo? Karena dia merasa tidak dihargai. Nah otomatis ketika ada peristiwa itu, ada represi itu, si aktor itu harus mempunyai imajinasi, harus bisa mempunyai tafsir tentang tokoh itu. Berarti orang yang tersakiti itu piye? Dan setiap aktor tidak bisa sama diri. Berarti itu satu aktor itu harus juga punya persnya sendiri. Tafsir kuwi makanya ketika ngomong ke tafsir kuwi tafsirnya luput. Ya pasti iya luput apa ora itu kan relatif. Orang tidak bisa membenarkan itu tergantung itu. Tapi ketika tafsir kuwi tafsir dari orang apa? Ya orang apa? Kuwi kembali lagi apik lan ora kuwi relatif penilaian penonton. Tapi kan sutradara mesti duwe kemareman. Mungkin saking konco-konco live ada pertanyaan bisa di chat lewat IG. Untuk teman-teman yang ada di sini ada tanggapan mengenai keaktoran tadi? Mas, mau tanya lagi. Kan kayak yang karakteristik itu tadi toh harus seenggaknya minimal tahu siapa tokoh yang akan diperankan. Lah, ketika kita kayak kan sudah tahu nih karakteristik tokohnya kayak gini, tapi dari kita sendiri sebagai aktor itu kayak kesulitan mendapatkan karakter dari tokoh aslinya itu gimana sih Mas cara itu? Paham gak sih? Ngerti gak bahasa? Jadi ini ketika angel dinggo menjadi itu kan menjadi karena itu tokoh sejarah. Pokoknya tokoh sing mbok peranke kan. Yo saiki ngene yo. Yo memang ketika awake dhewe kudu plek karo wonge kuwi yo angel. Wong awake dhewe ora ngerti kok ngene iki piye kok. Paling tidak kita mempunyai imajinasi atau tafsir. Aktor hadir itu untuk menyampaikan jalannya ceritakan. Lah ben ceritane kuwi tekan, ben ceritane kuwi sampai kuwi piye? Aktor harus punya tafsir tentang tokoh itu. Karena ketika kita bukan plek yo ora iso. Mula gojekane ketika aku tadi Purboyo. Ketika aku tadi Purboyo, Mas Momon iki gojekin aku ngene. Saapi-api aku tadi Purboyo. Iki apik Suwargini. Suwargini sapa? Suwargini Purboyo. Yo iya, Purboyo sing lakoni kok, Purboyo sing tokoh iku kuwi kok sebenarnya. Iya, tapi paling tidak kita harus mempunyai tafsir, harus mempunyai imajinasi. Iya toh caranya. Ya itu tugas sutradara yang memotivasi, tugas aktor, karena aktor itu harus bisa menerima imajinasi, harus bisa menerima motivasi dari sutradara. Ketika sutradara memotivasi itu, lalu kita mencari sendiri. Foto-foto udah dilonggo lawe nih. Aku sing tak nom lho, aku Mas Arko, Riwus, Panggah. Wong papat itu foto-foto dilonggo lawe nih, mesti gitu kabeh. Karena apa? Setiap aktor itu mempunyai bekal masing-masing, Imajinasi yang berbeda. mempunyai imajinasi masing-masing dan mempunyai tafsir masing-masing. Beda iki gari gumantung sutradarane piye digo membentuk si A menjadi aktor yang sesuai karo karakter, karo sutradara kan. Jadi memang ngomongke kadang-kadang susah, ya ora kadang-kadang itu memang susah untuk menjadi yang seperti sing sempurna karena itu adalah tokoh sejarah. Makanya iki rodok nilai sithik. Makanya ketika aku ngarep ketoprak, kebanyakan akulah orang menonjolkan tokoh sejarah. Tokoh sejarah lu tak cerita lagi, wah itu bang tak munculkan di atas panggung. Itu kalau kasus yang naskahku yang lumayan gini bicara, nah, aku pengen minta kembali. Tapi setelah itu
kaya Hadi Prayogo itu enggak. Tokoh-tokoh masyarakat ya. Nanti Soekarno, Haji Misbah, Sutomo, Dr. Rajiman itu hanya diceritakan. Karena ketika ngono mungkin kita lebih gampang kan. Kita sebagai aktor lebih gampang untuk mempunyai kebutuhan imajinasi. Terus mungkinkah coba lagi ada ini apa ya, porsinya ini bukan dagel, terus ujug-ujug dapat peran apa kesatria apa wagyu. Sangat bisa karena aktor itu harus multi talent. Ya. Aktor itu harus multi talent menurut saya. Jadi diplayok ning ndi wae kudu iso. Apik kering ning kudu iso. Sekarang ketika berbicara tentang contoh ya, aktor dagelan dadi troll. Mas Darmono, Pak Kliwon, ning Bakar Production iki Pak Kliwon. Mas Darmono atau Pak Kliwon itu ning daerah Purwodadinan. Dia itu adalah dagelan, kondang Pak Kliwon ini. Ning ketika ning Solo dapukane Jawa, ya Penangsang, ya Sutawijaya, ya Pabelan, ya Tumenggung Mayang. Ning apa yang terjadi? Apik. Pak Kliwon apik. Apik banget dadi Jawa. Dadi Jawa apik, dadi dagelan ya lucu. Makanya aku dari awal ngomong aktor itu harus multi talent. Iso kudu multi talent. Diplayok kene ndi kudu siap. Jadi aktor iki mulai kaya apa ya? Diberi pasane kaya payane. Aktor kaya asbak. Kaya asbak. Mbok kuwi dikek cekan Jarum Super, dikek cekan Sampurna, dikek cekan prop apapun ya kudu gelem napane dan kuwi tetep ora merubah bentuk asbak itu kan ngono. Jadi aktor ya kudu iso dadi iki, kudu iso dadi kewan ya kudu iso. Biasane ngomongnya perjalanan aktor. Biasanya aktor itu pasti diawali nenggon dapuan Bolo-Petro. Nek cara lawas, ngomongnya cara lawas. Aktor itu dadi Bolo-Petro bar dadi Bolo-Petro, dadi prajurit lakon. Sing teko iki parang matur sinuwun wonten mengsah saking praja mung laporan ngono to. Terus engko munggah dadi tumenggung. Sing ditakoni kowe duwe pakaryan apa, kowe duwe pekerjaan. Kamu punya pekerjaan apa? Manyus munggahnya ning nggon pate. Bareng kan ning nggon pate ku munggahne ora desa. Kan desa kaya nom-noman desa, sekolah desa. Pas karo desa ora bagus. Kaya Damawulan, kaya Sutawijaya, Panembahan ora Panembahan, kaya Karebet, Pabelan ngono kuwi. Lah mengko bar kuwi dadi ratu. Ngono. Tapi dadi kaya Penangsang, dadi kaya Panembahan Senopati, kaya Hadiwijaya, Sultan Agung dan sebagainya kan. Raja. Lah bar dadi raja terus dadi sesepuh. Gawang, dadi Mpu Barada, dadi Andre, terus dadi Ali Joko, dadi Kudus. Lah bar kuwi lagi dagelan. Dagelan itu terakhir. Mesti kebanyakan aktor tradisi, aktor lawas. Angger dhek iku wis dadi dagelan, jadi dhek iku wis melewati masa-masa itu. Bisakah seumpama mendapat peran yang dipaksakan? Carane apa ya? Wong lanang terus jadi wong wedok. Apakah itu sebuah tidak tidak profesional? Yo gue nek ngomong ke aktor kan kudu multi talent, kudu siapa dalam arti ketika sutradara menghendaki seperti itu belum tak gelem dia kudu ngakoni kan kudu total. Aktor itu kudu totalis. Total tanpa batas. Kita ngomong tentang paham-paham ya. Kayak lingkungan kesenian tradisi, menjawab sedikit menambah pertanyaan ini di mana. Tradisi lah, ketoprak. Gue nek omongannya yang ini. Ini maksudnya yang biasa saya lakukan, saya temui. Tapi ketika kita berkembang kan bisa
omongan aku dimadhep ngene cemburu. Mune nek bocore ngomong tradisi ku lha itu. Tapi nek bocore mau bareng piye kok. Apa kok mesti Stanioski, Poboloski, bulan Stanioski. Bapak Bopo kuwi yang selalu ngono. Dadi aktor kuwi macam buru kuwi mungkin saking kanca-kanca. Saya tanya lagi Mas. Oke no. Mas, menurut Mas Billy selama ini menjadi kayak peran-peran bapak gitu ya. Menurut Mas Billy ki pembentukan karakteristik yang paling susah itu menjadi apa? Orang tua. Karena Saya belum jadi orang tua. tapi diwajibkan menjadi orang tua. Cara mengatasinya? Mengatasinya ya kita observasi, Ya. riset, nonton yang dulu. Aktor kuwi PR akeh karena dia harus harus melakukan observasi. Ketika aku pentas produksi wis wong kareman yo kok. Zamane bojone Ulfa iso kuwi ketuane Fatma ya. Panca, ketuanya pas Panca, Mas Ponco. Ponco jadi ketua, ana pentas produksi, namanya Mas Mus, lakonnya Oedipius. Mas kayak Mas Bondan Nusantara. Aku didapuk karo Mas Mus, kuwi dadi bapaknya Oedipius. Wong tuwa sing wuta. Nah di situ aku mempunyai tugas untuk observasi. Aku nyawang wong wuta. Nonton wong nyawang wong tuwa sing wuta itu piye. Observasinya seperti itu. Jadi itu kan kalau menurut aku ya. Lah menurut umum, nanti menurut umum kesimpulannya mencapai karakteristik yang susah itu pasti ketika aktor itu disuruh menjadi tokoh yang belum pernah dilakukannya ataupun tidak dekat dengan dia. Ngomong kowe pun begitu, wong belum dia anak pada bahasa kan mesti aneh. Ini kudu iso. Isone piye? Observasi. Mungkin dari para netizen. Boleh semua. Kalau aku FIB WNS nonton. Admin FIB. Iya. Terus apakah ada kiat-kiat khusus Mas untuk menguatkan penjiwaan dalam bermain peran? Apa kerja tirakat atau apa? Ya kuwi apik. Wong biyen mesti iso nglakoni dadi kaya ngono. Mungkin karena juga nglakoni Tirakat. bukan zaman saiki kita tidak dekat dengan hal itu. Orang-orang milenial itu ora kerja karo hal sing kaya ngono. Makane yo belajar karena tokoh jadi aktor ini jangan hanya menjadi boneka bagi sang sutradara, tapi boneka sing smart. Gelem aktor itu boneka. Neng kita piye boneka ya sing apik tenan. Sing smart tenan. Jadi ora hanya sebatas aku tadi apa? Oh, aku ada penangsang. Oh, saya mau jadi penangsang. Tidak hanya sebatas pendalaman apa? Observasi, riset itu penting. Sangat penting bahkan itu. Empu ketupat takoni, Pak, penangsang itu pripun? Itu penting. Ketika dari beberapa kuwi, mbok bote, mbok rasake, berarti aku kudu menentukan pilihan tadi iki sing kiat-kiate ya seorang aktor itu kudu dadi aktor sing semar. Ora hanya sebatas pelakon. Dalam pengalaman Mas Billy, adakah apa ya? Ketika bermain itu yang paling apa ya? Berkesan bagi apa rekasane Oh ya. Nek berkesan kalau rekoso, nek berkesan tak kira semua berkesan karena aku kan cinta dengan dunia peran dan teater tradisi. Rekoso ya ora tak gawe rekoso.
Candaan ini orang-orang konsumen mau pesan orang-orang konsumen dan KB berkesan. Berusaha semua. Ya. Mungkin dari konco-konco ada pertanyaan. Mbak Afifah, selamat Mas. Oh ada. Mbak Sinta. Mbak Sinta ini kok yo. Rak. Ya, selamat malam Mas Billy. Saya mau tanya, kan Mas Billy bercimpung di dunia wayang orang. Lah, apakah ada hal-hal dalam wayang orang yang ada bisa dimasukkan dalam dunia ketoprak sebagai gerakan perang dan sebagainya? Mungkin yang saling berkaitan sebenarnya kalau aku berbicara tentang wayang orang dan ketoprak. Karena di situ ada cerita, foto-foto ceritanya, foto-foto aktornya, foto-foto musiknya. Nah, ketika berbicara tentang adakah yang bisa banyak dengan perang? Oke, ketika berbicara tentang perang, wayang pila ono koreografi, ono pola lantai ini. Pola lantai ngiris tempe, pola lantai berwayang. Nah, mungkin bisa nih berperanan ketoprak itu dimix karo pola lantai. Pola lantai bergeser adu kiri, sering kena dadi ngiris tempe kabeh. Sering dadi sepat-sepat kabeh kan. Yang bisa diaplikasikan itu. Terus nah, dari segi yang lainnya juga banyak. Karena ketika kita berbicara tentang caranya ini, nah aku tujuan ini. Satu contoh gue teater koma. Teater koma itu apa banget? Aku seneng banget teater koma. Ketika dia ngambil cerita wayang, aku cerita sejarah. Kostumnya lebar tuh di wah, gede banget loh, asik loh. Lah, iso asik ketoprak wayang ngono mungkin aja begitu. Ketika kita ngomongin tentang perhiasan, yang tren-tren nih, wayang perhiasannya juga kan ketoprak wayang. Karena bisa sekali. Contohnya dari pola lantai komposisi, pola lantai, ritme. Mungkin kan Mas, orang yang bermain wayang orang terus terjun ke ketoprak. Sangat mungkin. Mungkin. Nah, aku wayang juga. Aku jualan ketoprak. Tapi banyak mana Mas peraturannya dalam wayang orang atau Wah, wayang wong. wayang wong? Wayang wong bisa juga. Nah, aku mau kuat kan wayang. Saya tanya Mas lagi. Apa namanya sik kata-katanya lali. Sik. Oh iya, Lali. Terima kasih Mas Billy penjelasannya di Nurul. Mungkin saking konco-konco bisa bertanya lewat live chat atau non-grup ya. Pengalaman di dunia peran Mas. Pertama kali panjenengan nyemplung di dunia peran itu umur berapa? Wah, nek ngomong umurnya kelas 4 SD melu wayang wong. Sampun wayang wong. Kelas 4 SD aku udah ikut wayang orang, terus aku kelas SMP kelas 6 SD. Nek SMP ki aku melu betul. Untuk kita ketoprak melekan Pak Wendimo. Amari Pak Korti. Apakah wonten perak? Bapakku pemain musik. Ibuku ya ibu rumah tangga. Kok begitu melihat wayang wong langsung tertarik nopo pripun? Cukup panggilan jiwa iki. Panggilan jiwa. Regane aku biyen yo dileske bal-balan yo ora betah. Dikontrusi bapakku main piano yo aku ora betah sing belanjane. Dileske kon ngedram yo aku ora iso. Maksud ora betah, isone ora betah. Dileske basket yo ora betah. Ning barang dileske joget kok betah lah nganti saiki. Wis aku terus ning dunia perang. Iya.
Berarti sudah berapa tahun? Kalau relo papat nganti 2021. Itu last tahun. 17 tahun di dunia peran. Misalnya, pertanyaan titipan sih tadi. Apa? Loh, pedes. Apa jenenge? Allah. Oh itu. Apa? Aku lali. Oh iya, kan selama ini. Apa? Selama ini Mas Billy kan apa namanya juga pernah menyutradarai Oyang Orang sama Ketoprak. Nah, paling susah pengalaman Mas Billy dalam menyutradarai Ketoprak itu apa sih, sama kan sekalian kayak bentuk karakter tokoh setiap aktor-aktor. Maksudnya pengalaman apa? Nanti kini kan sutradaraan ya. Apa? Share pengalaman. Share pengalaman ya. Ya paling susah ketika riset. Mas Billy yang riset. Iya. Ketika aku nggak di proyek itu kan aku ora sembarangan gawe. Aku kudu ning takon karo kiai-kiai kraton. Kudu wawancara. Aku kudu moco kudu merah putih. Biru. Oh, itu masih tahu. Jadi maksudnya Mbak caranya untuk ngekei ke aktor ke aktor menyampaikan karakternya kan setiap orang kan beda-beda. aktor-aktornya kan Oke. kayak iki watake aslinya keras tapi kudune arek iki ku lembut, nurut Nah, gitu. itu berarti memang dari aku sendiri kan sebelum aku memberikan peran ini kan aku nonton sih kok. Sing arep main sapa, sing melu sapa. Aku harus bisa membaca karakter itu. Paling tidak ya tak coba reading apa sih. Dan reading. Kita bikin. Gimana ke 3 kali pertemuan ini mungkin seperti itu. Kowe diwalek ku tadi aku udah. Terus baru kuwi ya wis rampung oke kowe berarti sing dadi iki kowe. Ya aku kayak di proyek iki bayangno. Festival Ketoprak kuwi. Habib Royer kuwi sing iso main ki mung aku, Mbak Udit bojoku dhewe, terus Indra wong teater tulang, Abi wong Sudari. Sing iso main wong papat tok. Liyane kuwi tukang las. Sinoman. Iya. Karena aku ngumpulke wong kampungku. Karena kan itu kudu kecamatan Serengan, lomba antar kecamatan kan gitu. Aku kudu ngumpulke wong kampung sing notabene ora duwe skill. Bakulake barang ana sing melu pentas kok. Kancaku jenenge Padri bakulake. Kayak merantau ning Bandung ku bakulake ya mulai dul melu Ketoprak dul. Yo. Kok yo aku ati kuwi takon reading takon saja. Nah, caranya seperti itu. Niku Mas, kunci apa ya? Kunci dalam apa jenenge Mbak? Apa? Kunci ketika baru bermain Ketoprak itu seorang pemula di dunia Ketoprak yang mau Kuncine? Iya. Kuncine yo niat. Niat. Nek ora duwe niat ora mungkin iso dadi pemain itu. Niat dan ikhlas. Aktor kudu ikhlas. Kudu tulus, kudu ikhlas. Mun sewu, kowe harus dadi seorang wanita sing diremehkan. Pomone. Padahal kowe iki gaweanmu maca Al-Qur'an, sinawan, pokoke agama lah, sorry. Contoh agama dia aku dibapuk dadi peran sing kowe iku kudu diremehkan karo seorang laki-laki. Ya kudu ikhlas karo kudu jujur. Aktor iku kudu ikhlas kudu jujur. Nek ora ikhlas, ora jujur, ora iso. Angel. Untuk menjadi aktor angel. Kudu ikhlas, kudu jujur. Lah, untuk mencapai keikhlasan dan kejujuran kuwi dibutuhkan niat. Ya kan biasanya kan apa ya?
baru-baru di dunia panggung kan kalau mau main sini aku sini. Nah itu bagaimana menghilangkan itu? Wah, itu pribadi ya. Itu pribadi sana. Berarti itu demam panggung itu ya. Itu pribadi ya. Aku pun karo bojoku lho. Nek arep munggah panggung, kuwi mesti blokean sih. Ono kuwi. Mesti ora mungkin ora. Ya kuwi kan bawaan pribadi. Ya itu pasti, demam panggung itu pasti. Nek kan ya wong dhewe-dhewe. Lah mula kuwi kuncine apa niat? Ketika niat wis ra mungkin isin. Wis ngono wae. Wong dadi niat iki ra mungkin isin. Lah aku cara sinau ning nggon ketoprak barang saya edan barang. Ini saya ning nggon teater. Sempet aku pernah kan angkatan aku SMKI iku lak duwe kanca. Ana jurusan teater. Nah teater iki kon gawe apa? Sinaune acting kuwi, sinaune keaktoran kuwi kon dandan wong edan. Bener. Kon dandan wong edan terus kon ning nggon prapatan apa ning mall. Di video nih, kok ana sing ndampingi kancane. Dhek ngamen, terus bodoni wong-wong. Ning dalem iki dandan wong edan. Lah kuwi mental. Aktor mentalnya kudu apik. Berarti kedah kuat tenanan Mas di apa ya di dalam panggung itu. Oh iya. Lah ujian-ujian di pas arep main iki ngopo? Apa ya yang membuat down di atas panggung? Contohnya Penonton ya itu ya, Mutlak ya. disurak penonton, itu pasti itu nggak mungkin enggak. Tapi paling tidak kan zaman saiki lak wis penak ketika arep ketoprakan kan ana prosese. Tapi ketika arep ngomong ke wong panggungan sing saiki sik telat puter jadi dengan balik kambang kuwi nek mentale ora apik, yo wah remuk. Karena ana latihan kok. Kita cuma datang penuangan rumah saudara kalau pengen ngene-ngene saya dipentas. Iki nek mentale ora apik yo ora dadi. Karena aku tau duwe pengalaman dadi wayang wong. Pas lulus SMP kuwi. Aku dadi naroda bantah karo Bathara Guru. Ya bantahe perkara urip. Urip Kakang Naroda minangka dadi wong tuwa. Menjadi orang tua, menjadi bapak. Kowe kudu ngajari urip urip sing kepiye karo anake. Mudar nang. Urip pula kelas pas lulus SMP lho. Dijak omongan perkara urip kok. Ngandani anak iki piye. Kuwi aku wis wedari. Itu pengalaman yang paling berharga bagi aku. Kuwi cambuk nggo aku ketika aku midun panggung. Aku kan disuraki penonton. Aku tak ampat kae. Terus aku midun aku kudu iso aku sing ngomong apik. Apik ya Pak Di. Aku iso atine. Aku dislok-slokke ning dhuwur panggung tenan. Wisen banget. Iya wis ana urip ora. Wah ngerti ngono kan penonton. Aku ngalami kaya ngono kuwi. Ngalami dipateni ning dhuwur panggung. Mati-mati mandeg dicak nembang. Sing aku ora ngerti materine tembang kuwi apa. Berarti proses dalam berperan ini mesti ada laku priyadine ya Mas. Kalau disurai wong dengan Ya kuwi mbiyen tak kira, nek saiki jarang saiki. Kalau arep nyurak isin malah. Paling ngomongke mburi kan. Mental paling. Diserangi ning nggon mental belakang panggung. Arek iki wae ngene. Piye to Main kok Lah wis ngopo. Aku wis opo. Nah aku ngono wae. aku apa ya iso. Aku wis opo. Mungkin dari konco-konco bisa bertanya. Ini ora. Itu apa? Pendalaman karakter. Nah, ngerokok itu loh. Ngerokok wae. Untungnya belum. Pendalaman karakter sih Mas. Kira-kira menurut Mas Billy iki pendalaman karakter yang paling ke apa ya, normale iki berapa lama? Kan kayak pas mau latihan itu kira-kira 20 menit atau 30 menit gitu. Yo. Waktu. Ngene. Nek ngomong ke waktu sama readingnya gitu. Kan butuh gitu kan. iya.
Jadi ini, ketika kita proses kan, ketika kita mendapatkan peran tadi apa, ya kue mau sing tak obrol kita harus bisa observasi, kita harus bisa ini, harus bisa itu kan, kudu riset dan lain sebagainya. Pendalamannya yo, ketika kue latihan, selama latihan kue kudu fokus dengan peranmu itu. Ora iso disambi kucing jalan fokus. Dan ketika main ketika aku ketika aku dari aku membiasakan seperti ini. Pokoknya nek wis dandan HP kudu ora itu dicekel. Mungkin ku takon karo kanca-kanca. Kanca-kanca dirarate dan siapapun lah yang bisa proses karo aku. Aku mesti ku ono sing nyekel asal tak buat kok ya karena apa ketika kita wis fokus ae di nonton kaca ae di dialog karo mati kaca ae di goleki penake piye wah masem sini piye lah ide aku lho aktor itu dibutuhkan waktu paling tidak 20 menit untuk mendalami nggon ngarep kaca untuk bisa masuk ke liminalitas. Niki wonten ingkang nyebut perso. Angel ya. Tak bacake Indra, tak bacake. Kamu sana. Mengisor. Saking Mas Ivan Jendro. wes. Mohon pencerahan untuk masalah karakteristik peran. Bagaimana atau minta tips kita bisa cepat memerankan karakter tokoh agar bisa terlihat baik dan tolong contohkan salah satu tokoh ketopraknya, Mas. Oke. Bagaimana caranya gitu? Ketika berbicara tips, mungkin dari naskahnya Mas Billy yang itu yang pembayun kemarin. Ngurusi malah lali kok sih. Tipe ngene Ivan. Tipe ya kowe harus itu tadi, kayak awal yang tak omong tadi. Kamu harus tahu betul. Harus mempunyai bekal untuk memerankan tokoh itu. Tokoh itu piye to? Karakternya. Dia mempunyai psikologis permasalahan apa? Dengan cerita itu, dia sejarah itu piye? Dia anaknya siapa? Karena ketika aku anak rojo kan harus bisa menentukan sikap. Anak rojo sing kepiye? Anak rojo sing gleleng, anak rojo sing sinis, anak rojo sing opo kan ngono. Lah itu ketika aktor iso goleki kuwi, otomatis paling tidak kita mempunyai bekal tinggu untuk bisa memerankan tokoh itu dengan baik. Tapi kembali lagi, baik itu relatif. Gumantung penontonnya piye. Apik lan ora kuwi sing nilai penonton. Kan gitu. Tapi kalau aktor kuwi yang penting sutradara tolak ukuri ora penonton. Sutradara ya kowe ngono kuwi. Oke. Berarti sutradara aku iso memerankan, aku iso membawakan apa sing dipengin sutradara. Tolak ukuri aktor ini sutradara orang yang penonton. Penonton bisa menilai pengen. Kau nonton siji ya. Buka apa ya? Saya. Sudah berapa menit? Happy Korea. Iki tokoh sing fiktif ya. Iya. Tokoh sing fiktif sih. Sumira. Kowe iki kok yo dadak ngumandhangake lakon nganggo basa Walanda to. Mengko menungsak bergodot centeng-centeng Walanda padha pating gemrutuk nara rene. Kabeh iki bisa cabar. Kowe aja sembrono Sumira. Aku ora witok sing akeh. Lho, ora ngajar kowe. Aku ning kene iki dadi pangarsa marang pakumpulan iki. Aku menang ngandani marang sapa wae kang ndakake pakarti gesek lan ora trep. Gesek lawan niat kang wis dibangun bareng lawan ngadeki Habib Proyo iki. Toko apa ya toko
tokoh fiktif karena di sini dia sebagai seorang pemimpin. Tafsirnya seorang pemimpin kan kudu duwe wibawa kan. Ketika dia aktingnya enteng, kuwi ora pemimpin. Tapi beda ketika aku memerankan sebagai Panji. Itu. Ora ana sing bisa gawe aku owah. Ora ana sing bisa ditindakake walanda marang aku. Nanging suci lan jiwa mati. Mergo ora kuat ngrasake pasiksane walanda. Aku bisa mlayu. Mulane aku mlayu banjur melu bebarisane Haji Misbah. Kang tumuju ing Abipraya kene. Amarga aku wis krungu kondange Abipraya. Menawa iki gedung kanggo parepatan bangun nyawijining Nuswantara. Lan apa kang wis dirembuk ora kadenangan dening Walanda. Nadyan Bung Karno lan Sutomo kapikut dening Walanda. Nanging kapikut ora ning papan kene. Kuwi aku ngomongke sosok seorang PKI. Dene kon kene iki ana tokoh PKI jenenge Panji. Kan luweh soro. Luweh. Gitu Mas Ivan. Nek tokoh sejarah apa ya? Sejarah penangsang ya. Penangsang. Bismillah. Jadi kan selama ini memang penangsang itu banyak tafsirnya kan itu. Tafsir orang itu beda-beda dan semua betul. Karena kan orang iso kita menyalahkan tafsir. Tapi kan banyak sekali yang menafsirkan bahwa penangsang itu kasar. Tahun. Kupeng kowe baru ngoke apa ora? Ada mau kasih ngomong. Ono, takut. Piye paling mawartan? Kasil apa ora? Tapi nek aku akan jadi penangsang orang ngono. Karena apa? Penangsang itu punya latar belakang apa? Psikologis sing tenang. Dia tahu bahwa bapak ini dibunuh. Kan ngono. Dibunuh karena ingin disingkirkan dari pemerintahan Demak Bintoro. Ketika dia ingin meneruskan perjuangan bapaknya, ternyata dia juga disingkirkan oleh kaum-kaum Sultan Hadiwijaya. Otomatis dia itu kan menjadi orang yang dingin. Tafsirku ngono. Mulai ketika aku jadi penangsang ya tahun. Menawi sampeyan boten krungu. Sampeyan lak saged ningali upah lambe kula. Nggih, napa mboten? Menawi dipun petang sampun pinten dinten anggenipun rono kalian rangkut budal wonten Pajang. Oh ngaten nggih. Menawi ngantos dinten menika dereng wonten sowanipun rangkut kula aturi panjenengan pribadi ing musim-musim kasebaran Pajang. Inggih nika mekaten sapa wae. Luwih ngono. Di penangsang luwih tenang, luwih antep. Nek aku seneng ngono. Tafsirku seperti itu. Dadi ora sing, "Oi, piye? Wah, emosinya mesupun ya mong." Kowe arep mutar karepmu, ora karep bakune. Rong aja tanggo berbalik. Pangapunten Kanjeng. Boten setan kok rong aja tanggo ber dipun suwun apel kalian Sultan Hadiwijaya. Piye? Dipun suwun apel kalian Sultan Hadiwijaya. Kalian ono pisan gas. Dipun nampil kalian Sultan Hadiwijaya. Maju rene. Kowe ngerti ora kuwi pusaka piandeling Jipang Panolan. Ngertos yen to nganti kuwi diampil karo Sultan Hadiwijaya kowe ngringkih ke aku. Buat. Langsung wes ngono. Karena apa? Dadi ngene, aku kan wis seneng dolanan hal sing ora lumrah kan. Ketika wong ngomong, "Langsung, Hadiwijaya, ora rangkut." Orang didikte untuk menjadi takut karena bantrele suara. Kan ngono. Tapi beda ketika meneng tok wedi to. Meneng tok. Ketika ada omongan dikendali. Dulat ketok ngono kuwi. Wah, meneng apa? Apa? Ngono ki tok. Kuwi aku luwih seneng dolanan bangsa kok. Nek ketika aku dadi aktor seneng dolanan sing koyo ngono. Nglawi dadi wong nglawi barang ya ora nglawi aku ya ora nglawi sing bengok-bengok sing ora aku wong nglawi sing tenang. Karena dia merasa tersakiti kok.
Pangapunten sowan kula menika randhat awit lèpèn tapak beras banjir. Nanging menapa anginipun panjenengan menika suda nambi menika mboten ngentosi kula rumiyin. Saya tanya lagi Mas. Oh, sapa sih? Pandra. Wah, pandra ngopo? Pak, menurut Anda keaktoran saya sebagai Pandra itu bagaimana ya? Wah. Kowe takono Dwi Mustanto. Sutradaramu Dwi Mustanto. Ya kowe iki wong apik, Jos. Pandra itu lah, Pandra kuwi salah satu aktor sing apik. Bocah ning ikhlas, jujur, tulus. Dek dadi wong lucu ya apik, wong lekite ya apik, tapi ketika dek kudu acting sedih, apike setengah mati. Wis kuwi top tenan Pandra. Klondra. Semangat terus ya, Ndra, kata Mas iku. Mas, carane dadi pemain ketoprak ben yen guyu ora wagu ngono piye ya Mas Irfan? Oktansyah. Wes. Oktansyah gitu loh. Pan ya. Anu to. Rudiro. Siapa tadi apa to kae? Rudiro kali warit. Dadi anakku kuwi, Irfan. Mas Irfan. Cara ketawa. Piye ya guyu ya dhewe jan iso nek aku ketika guyu ya kari guyu sing piye kan. Guyu anyel apa guyu kan motive dhewe. Tergantung. Oh, tergantung situasine. Peristiwane piye ketika guyu seneng ya. Ya Nangis pun ya ora apa-apa kan ngono. Ono. Tapi ketika guyu sing anyel ngono tok. Ketika guyu melegani ya. Kita apa meneh ngono kuwi. Ya kan kuwi dhewe-dhewe. Kuwi nek Pak Agus Krisbiantoro guruku itu. Ketika dia tadi antagonis yang paling tak senengi guyune ketika dia watuk sih. Dingin ini. Ngono kuwi. Pak Agus Krisbiantoro. Ati ngono ngene. Iya, itu guru saya juga. Agus Krisbiantoro. Dicoba, Pak. Dek, kuwi dibuka apa belum sih? Enggak sumuk kowe. Yang lagi, Mas. Untuk karakteristik apakah bisa diungkapkan lewat mimik wajah tanpa dialog? Bisa, sangat bisa. Contoh, Mas. Contohnya apa? Mungkin emosi kayak terpendam gitu loh. Kayak kan wis anyel banget sama satu orang ini loh. Lawan kita ini. Ngomongnya tek. Kejentok artinya. Cukup sawang tadi. Gitu. Kalau apa marah sama bapaknya gitu. Kayak tapi dalam kerajaan kan nggak mungkin kan kayak bapak iki ya. Seorang ratu maksud ya dimarah-marahi kan biasanya kayak mendem terus tinggal ngalih kayak Purboyo kemarin dulu Mas. Piye gitu. Ya ketika ngomong Purboyo ya. Anak kembennya dari Purboyo. Naskah kuwi. Jadi ketika menang linggo. Jadi kan orang mungkin dek nyawang raine bapak. Nggih. Kaki itu. Dilirik. Itu mertani. Boyo. Yang pamit blas. Berarti harus ya tetap utuh negara harus ada. Gitu Mas Ivan. Lagi karo dicoba teman-teman wis kangen diajari langsung carane guyu sing koyo jenengan praktekne mau. Sing nganggo watuk kuwi Irfan to kuwi. Nggih. Sing nganggo watuk sing Alun-alun iki lho angel. Nyambung kuwi. Sandro. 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 Kok ngono ya? Agak ketok nih. Susah-susah gampang ya Mas. Yo, kayak guyu. Tadi koyo.
Ah! Apa meneh guyu kan iki wong guyu terus anyel terus wah jinguk apa meneh. Kalau kasare ngono. Ya kuwi mau prakteke. Malah watuk Indra. Badini. Lho kok Watuk. Lha guys, aku iki Ora Mas. kak, tes ora. Kan guyumu sing wingi paling angel to. Ora, kowe ora. Ndang. Iya. Enggak iku. watuk sih. Kuwi kan mu cek kaya ora nyambung iki. Julang kuwi. Julang kan iki. Ora kuwi apa? Jenengan iku pemimpin lho Kang Mas. Pemimpin ora wani ngarepe piye to? Nek ngeten, jenengan kula kei gawean sing gampang. Gayane jenengan mung ngripih kang mbok pembayun supados purun kondro tentar. Nek nganti gawean iku tok jenengan mboten saged. Mboten patut jenengan diratu. Ngece. Tapi julang ya hanya Krawati sih dia. Ya. Tapi ning konan tafsirku sing wingi lah dadi elek banget Krawati ini. Ya apa, nyuwun sewu. Kanjeng anu panjenengan Krawati. Memang kebutuhannya pertunjukan seperti itu kok. Lagi-lagi Mas. Coba contoh kalau melihat kekasih datang rasa suka atau sayang yang tidak terhingga versi Mas Billy. Tapi ini Mas Ivan Jendro. Tanyaanmu mutu. Memberikan contoh ekspresi Mas. Kalau kekasih yang didamba-dambakan ini datang dari jauh-jauh Aku soalnya LDR. itu lah di karakter roman itu. Oh. Jarang banget ya tak praktek gitu. Apa ya? Masuk jenar Roro Wilis. Salane kono iki. Roro Wilis. Cahayu. Rene. Sambil berbinar-binar Oh matanya. iya, anjing. Dadi nek kaya kartun iki lha. Ya. Gila tenan to yen pemula kon jajal mesti wagu aku tau ngamami. Mas Irfan. Pengalaman. Heeh. Angel. Lagi semua memang dari hati ya Mas. Tapi memang semua butuh pengalaman dan panggilan jiwa. Kapan-kapan join lagi ya Mas Billy. Dadi kangen ketopraan Mas Ivan. Oh iya. Dadi no, Dadi no. dolano ning anu, Apa? ning Ngipang Van. Dinteni kanca-kanca. Kampung Irfan iki. Dolano ayo, keprane. Itu Ivan tadi. Omo Ivan. Iya, Ivan Oh, Jendro. Ivan Jendro. Yang ini Irfan. Biyen main dadi bapakku, wajahe bapake karo anake luwih imut bapake. Iya, aku dadi Rono Kusuma, dhek dadi Rudira. Heeh. Naskahane Pak Trisno Pelok. Wis Karman juga. Kaliwarit. Aku dadi bojone Kaliwarit. Ning teater Arena. Yo angel, aku merasakan karakter sing angel karena yang dingin ketika aku ning kono meneng tok. Terus Kaliwarit kan edan. Nah, tapi aku tafsirku ning kono nangis kan. Nangis nganti pejer wae. Setelah akhirnya walonto bangsat, blek kotek. Ngono tok. Gitu. Nah, nek anu Mas, apa jenenge? Nek karakter nangis sih lho. Kan nangis sih kudu perlu penjiwaan banget. Iya. Dadi ra iso digawe. Lah kuwi carane gen piye? Ngetokke file cepet ngono. Iya, kuwi sing arep tak critakake tadi. Memang menurut saya itu karakter nangis kuwi angel banget. Menurut saya itu karena feelnya. Tapi aku cerita pengalamanku ya. Ketika aku tadi acting sing kudu nangis. Kuwi ning kono aku harus yo kuwi mau bali neh ning kono. Aku harus tahu ceritanya itu, peristiwanya itu. Kadare kudu nangis wis sepiro. Satu itu kedua musik. Komponen sing iso bangun suasana ki musik. Nek jangan meneh. Ya pengalaman pribadimu opo. Sing mare kowe iso mare kowe nangis. Kan menyentuh.
Aku angger nangis niku mesti angger ngrasake peristiwane kuwi, musike. Terus kuwi tak tepake ketika kuwi tokoh itu adalah aku. Mula aktor itu jangan hanya sebagai tapi harus bisa menjadi. Ketika aku lali Purboyo ning kono aku kepethuk karo pembayun ending tek ngono pembayun tek Purboyo. Ayo ngene sing mbok karepe. Purboyo wis meneng tokne minger tokne. Dadi aku nepake aku seorang Billy ketika aku ingin membantu kakakku, ning aku salah di mata orang tuaku sehingga aku harus membawa pulang lagi kakakku. Ning sing kuwi yang ketika aku bisa membawa pulang kakakku, aku akan selamanya tidak akan berbicara dengan kakakku. Lah aku tak bayangke terus. Nek ketika tek metu tek. Biyen ka pembayune uti bojoku dhewe. Ketika main kuwi. Di festival pembayune uti tak Purboyo. Uti mau ditawan kowe. Colke. Uti bungok kuwi. Colke kabeh. Dek mlaku sambuk blok ngono kuwi tekel wetenge Purboyo. Disawang tok ngene. Aku yang ngadeg gitu. Aku nih tek, aku mah tebrono sik ndi. Aku tek muncul ke, jrek ngono ki, petek jrek tek ngono ki aku merem niki. Merem niki aku ndlewer dhewe. Tas niki aku nonton. Purboyo. Mbakku rek. Kula kan jebul koyo ngene sing mbok karepe. Terus madhep ngarep ngono. Iki wis tas ngono kuwi. Protes terus. Mau ana terus meneng ngono kuwi. Yen koyo ngene. Nanti kapan kuwi iso dadi wong lanang sing tenan Purboyo? Wah, kuwi kan kata-kata sing menyamber banget. Ngono. Nek alon-alon ora ndredeg ngene tangane. Wah, aku nangis rampung. Endingnya muter. Ini pembayune aktris terbaik ya Mas. Panji Kocas. Ya. Nonton pertanyaan mana, Mbak? Belum. Udah selesai sih kayaknya. Sudah selesai. Mungkin itu sih, Mas. Yang terakhir, Mas. Pesan-pesan nganggo kanca-kanca wiswa. Napa, Mas? Oh, Pesan-pesan gimana gitu untuk lagi latihan tap siding sorry. pembentukan karakter. Ya. Kalau kita main-main menurut Mas Billy apa yang kurang atau pesan-pesannya gimana? Sebenarnya kurang atau tidak benar menurutku sih ya. Menurutku tak ngecas ya. Oke. Tadi pesan nih gue aku ngene kok. Guys, kanca-kanca. Jadi ojo bosen latihan. Ojo bosen tinggu pendalaman karakter. Ojo bosen tinggu dolanan karakter karena memang seorang aktor gue mempunyai beban berat karena mempunyai tanggung jawab besar untuk mensukseskan pertunjukan. Makanya untuk teman-teman usaha Karman, ayo sinau bareng. Berarti ning kene iki ketika aku diundang sebagai pemateri itu saya tidak memposisikan diri saya sebagai orang sing luwih pinter di antara kalian, enggak. Kalian konsultasi kuwi ora, konsultasi kuwi menurutku bahasa sing dhuwur. Sharing wae, sharing pengalaman wae. Dadi aku ning kene ora rumangsa pinter di antara kalian. Enggak, kita sama. Ayo belajar bareng. Mungkin kalian juga punya pengalaman di aku juga punya pengalaman di kalian. Ngobrol bareng wae dan ojo kapok lah. Tinggu selalu belajar karena memang kesenian tradisi khususnya ketoprak ya kudu diuri-uri, kudu diurip-urip. Mas Eko PCW setahun ngajari aku bahwa kesenian tradisi itu harus hidup dan menghidupi. Hidup karena perkembangan zaman dan harus bisa menghidupi kita harus bisa menghidupi dan kesenian itu harus bisa menghidupi kita. Caranya piye? Yo membuat sebuah pertunjukan, membuat sebuah pagelaran
sing memang hanya tidak menarik simpati tapi memang ranah sebuah empati. Tapi ketika simpati kuwi standing applause selesai, tapi ketika empati itu akan dibicarakan terus menerus. Jadi ojo bosen sinau ketoprak, ojo bosen sinau keaktoran, dan ojo isin karena dianggap wong kuno. Enggak ada istilah kuno. Nah justru ketika seperti ini kita harusnya bangga. Cah enom gelem urip-urip, gelem nglestareke kesenian. Mantap. Wonten pesen saking Mas Ivan Sindro. Acara Wiswakarman seperti ini bagi saya luar biasa. Kita yang memang butuh akan edukasi, bisa belajar secara gamblang dan paham. Semangat terus untuk Wiswakarman dan Mas Billy. Salam sehat. Matur nuwun Mas. Mas Ivan gendon. Matur nuwun Mas Billy, pangapunten ngrepotaken. Matur nuwun para kadang-kadang ingkang sampun join ing dalu menika. Latihan sampun paripurna. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.